wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah ala ni'matillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man tabi'ahu dah. La haula wa la quwata illa billah, amma ba'd. Yang kami hormati para sepuh, para bapak, para ibu, para tokoh yang hadirin semuanya, semoga dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur, alhamdulillah wa syukrillah, dengan berbagai nikmat Allah kita semua bisa berkumpul, bersilaturahmi, bermuajahah di tempat kami calon mempelai wanita Bapak Wali Tasmadi, Ibu Daniri sekeluarga. Semoga kumpulnya kula sedaya teng riki angsal rahmat lan barokah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya robbal alamin. Sholawat salam mugi Allah dipacuraken dumateng baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalian keluarganya, sahabat mate, termasuk kula sing wonten teng riki, mugia benjang angsal sapate. Amin ya robbal alamin. Hadirin ingkang kula mulyakan, kula mewakili sahibul bait, sahibul hajat, Bapak Tasmadi, Ibu Daniri beserta keluarga, khususnya calon mempelai wanita Nok Ananda Larasati. Pertama mengucapkan marhaban, ahla wa sahla, selamat datang calon mempelai pria beserta rombongan yang non jauh dari sana, blok 10 Karangtumaritis. Alhamdulillah bisa hadir teng halaman kula. Semoga kehadirannya dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Mewakili keluarga besar calon mempelai wanita, wau kula ngutus kengken jemput calon mempelai pria ingkang nami Mas ngengken jemput Mas Cariman, ngengken jemput calon mempelai pria ingkang nami Rahiman. Alhamdulillah punduki teng riki kadose. Lana saniki menawi calon mempelai pria beserta rombongan, terutama tiang sepaeh, mangga niki acara serah terima badhe nyerahaken napa sing badhe diserahaken. Lah niki napa sing badhe diserahaken, sing jelas calon mempelai pria niki badhe kula akad nikahaken segera. Barangkali serahaken mangga wonten pesan-pesan, pesan-kesan sekaligus barangkali yang mewakili. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah
wa bi ni'matillah wa syukran lillah. La haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Dumateng tuan rumah Tasmadi, tesapa kan? Tasmadi nggih. Bapak Tasmadi, keluarga besar Bapak Tasmadi ingkang kula hormati, wabil khusus wakil mutlakipun Bapak Haji lan sareng-renganipun ingkang kula hormati, ugi para rajang, para obeng, para sekalian kula hormati, bapak-bapak lan ibu-ibu hadirin sedanten ingkang kula hormati, wabil khusus Aliananda yang tercinta yang saya hormati. Iya, Aliananda ora anak-anak. Iya jenengan ketenger Aliananda yang saya hormati. Monggo kula sareng-sareng panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwa kula wonten ing siang suasana kang cerah niki masih esih keparingan sehat wal afiat nggih. Nembe mawon lepas lenyap mire minggir hari raya Idul Fitri. Tapi kado saya Pak Haji masih layak nih, lamun kula sarang-sarang masih ngucapaken minal aidin nggih. Dados kula baik pribadi atau napi kula ki atas nama keluarga besar Bapak Zulkifli mengucapakan minal aidin wal faizin. Sekaligus nyuwun maaf lahir dan batin. Sekaligus mugi-mugi mawon rahmat lan salam tercurahkan dumateng nabiyina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mboten ketinggalan pula dumateng para keluargane lan para sahabate, para pengikute, para kumate, para pembawa-pembawa sederenge kula-kula wau sendiri, termasuk kula kalian panjenengan sami insyaallah akhir zaman asal safatipun, amin Allahumma amin. Bapak-bapak lan ibu hadirin ingkang hormati, ugi wabil khusus Bapak Taryadi kalian ugi Pak Haji kang mewakili kula serombongan saking desa arane Karang Tumaritis, lamun kabupatene iku Indramayu Barat. Ado-ado sing rika mriki alhamdulillahirabbil alamin, mau masingkanaga wis diterima dengan baik. Teng mriki penghormatane kathah, gedange kuning-kuning, jabure bolong-bolong, pipise masih dipuntel banyu bening, alhamdulillahirabbil alamin. Nah, kang pertama pisan, kang paling utama kula niki Pak dikongkon ngomong mau nenek anakku, kongkon masrakaken calon penganten lanang dikoten ki kang arane yaiku Senang Rohimam. Rohimam dipanggil sehari-hari Imam. Insya Allah sesuai kalian panggilan sehari-hari dados imam rumah tangga ingkang soleh. Nggih. Imam rumah tangga ingkang saya, amin Allahumma amin. Nah, nikin ki putrane Bapak Zulkifli, aran asli panggilan sehari-hari Ang Opik. Ibue Mimi Warsini, yakin Haji Warsini mung dereng insyaallah makin. Ya mboten napa-napa insyaallah buka paya. Lah ya wis akeh manggil Ibu Haji Warsini jikono. Nah, kula alhamdulillahirabbil alamin sing tumaritis mereka dugi mriki lamun basa anune mah wis ora nggawa apa-apa, mung tok batek sauwong-wonge tanpi insyaallah kang luwih penting jare Nok Amanda Larasati mah ayai mah iya ta iya Nok Amanda Larasati insyaallah sing penting ari gawan mah ora begitulah, tapi insyaallah kang digawa-gawa aduh kang penting kang digawa-gawa, tapi insya Allah kang digawa-gawa ya tetap masih Allah dan insya Allah sudah disunat. Nggih, ya nggih Pak ya. Lah syarat Islam yang pertama harus disunat, terus dilanjutkan baca syahadat dan seterusnya. Insya Allah sudah disunat. Mung sayang bokatan Nok Amanda mawis weru.
kula mampir aja kaget karo wong tuane bapak ibune nggih kula tes segera tak paiweru walaupun senang rohima mata imam ki wong cilik tapi ki yang gulet aja kaget ya wong tua aja kaget ki yang gulet wong esuk-esuk wis gulet tapi sayang gulet wah ini lamun kene gak karo ngeduaken apa maning ya ente bakin lebih kan main baik non kita malah lagi masyarakat kan lebih dinas ngawur pengawinakan kita lagi masyarakat kan lamun kita durung dipasrahkan durung bisa dikawinakan nah tapi insya Allah gulete duduk gulet jotos-jotosan esuk-esuk gak gulete karo lektor guys ayo wekel konon bener go dadi kula aja kaget esuk-esuk blopotan aja kaget ada gulete duduk jotos-jotosan katan nggih ning wong kula sukani uning go tapi insyaallah Amanda Larasati wis weru katan nggih dados selanjutnya kula wau kah masrakaken senang rohimam niki njaluk ditampih dengan lapang dada kan nggih tapi lu lamunan wong tua yang nerima bapak yang nerima bokatan senok Amanda beli nerima yang bu sebab kula durung ditakoni beli weruh Sekarang bedding sementara. Apa ya? Dilanjutaken nggih. Mau kapunten duduk kula pengen weruh dipamer-pameraken. Ngoten nggih. Karena ya memang sing bersangkutan aja panci konten ya. Dan punten. Nah, nok Amanda ke Mama Kajike masrakaken calon suaminya nok Amanda ari Mama Mimi terus bapak kabeh maka diterima mung bokatan lu waya tengahnya beli terima terus bokatan kesasar kiyen duduk iya oh iya benar nah jadi ke Mama Kajike masrakaken kini diterima beli nok diterima iya Mama Kaji takon siji maning mau jawab mune diterima sekedar diterima apa diterima banget diterima banget alhamdulillahirabbil alamin wis pur lu kok berarti selamat tuh dikongkoning Bapak Zulkifli tuh Bapak Opik tuh yang mune diterima banget pisan alhamdulillah nggih selajengipun nok punten nah dadi Mama Kaji pun kali pasrah ning nok mungkin iki ya tuh, nah terus ning kedua wong tua lorone ya wis njaluk bareng dibina masing-masing. Apa maning wong sing masih belajaran rumah tangga nggih kang wis kaplak tua gak ya makanan kadang-kadang tapi insyaallah saling kedua wong tuae bareng-bareng mina insyaallah rumah tanggae kang dari mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Bapak-bapak lan Ibu hadirin kang kula hormati ngapunten bokatan kula ngomong getar-getar wonten kang mboten kanggo nggih. Nah, semonten kang kula sampaikan atas nama saking Bapak Opik atau Bapak Zulkifli kalian Ibu Warsini kula ngucapaken matur kesuwun sangat atas ditampiye khususnya ning nok Amanda Larasati. Kalian kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.